Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalau nuwun ngaturaken wilujeng dalu. Wujud badan para sepuh bin sepuh haji sepuh. Abdi dewanten Bapak RT, Bapak RW, Bapak Anggota masyarakat. Lingkungan RT 01 RW 3 Pondok Bambu. Begitu mateng, Bapak Haji, Bu Aja. Bisa hubungi para rawuh kakung putri. Kebagi malih kalian kula separa kanca saking Glegar Campur Sari wonten sesen pungkasan utawi kaping 3. Ngampun didhawuh panjenenganipun Bapak Mariman telah Ibu Suparti ingkang mahargya kula mantu putranipun Ajih menika Bagus Nanang Adiputra kalian Nimas Ayu Nurul Faizati Awaliyah putra saking panjenengan Bapak Hasan telah Ibu Siti Maimunah. Aji boten namung kula sapara kanca saking Glegar Campur Sari ngaturaken derek Mahadyarjo mugi-mugi minang manten kalih kalian pun bangun kalih wisma.